yang diminta nopo? Langgawan. Nah. Oh, nggih, siap. Apa Agus yang diminta nopo? Nopo jenengan nyuwune nopo? Noleh ke ibunya dulu tah, pamitan. Bu, niki kula jak minggah sebentar nggih, mboten napa-napa nggih Bu nggih. Ikhlas nggih? Nggih. Napa Bu yang diminta Bu? Tamu undangan. Oh. Wow. Wow. Ini tadi juga ada yang minta Gadis Kalimantan. Gadis Kalimantan. Itu juga lagu yang lagi booming, yeah. Lagi viral. Gadis Kalimantan juga bisa. Ada yang minta niki bapaknya juga Bukit Berbunga. Untuk dari, ibu kepala desanya tadi. Podang kuning yang diminta Pak Bapak Suwikno, Balung Jerambah hadir. Oke, wilujeng dalu. Bapak Suwikno minta podang kuning. Nggih, ditunggu Bapak nggih. Untuk Mbak Nini, ditunggu Mbak Nini. Monggo Ibu. Ingkang dipun tembangin apa Bu? Nggih, kantos Bu, dikuantos mawon. Tak tunggu balimu, mantap. Nggih, matur suwun Ibu. Tak tunggu balimu. Tak tunggu balimu, Mas. Barangkali ada yang mau duet. Bapak Kepala Desa piyambak monggo. Nggih. Utawi Bapak sinten, Bapak tahu. Bapak Ketua Panitia. Barangkali ada yang mau duet monggo. Kalau enggak ada, nggih, tandanya mawon. Monggo Mas. Yuk. Buk, tak napa? Lali. Yang diminta dari Bapak Kepala Desa, salah Ibu, tak tunggu balimu. Kalau nggak ada saya wakilkan panjenengan Mas Fandi Anjay. Cinandang Bos. Iso sedino pengiku yen kuwi keputusanmu. Aku ora bakal peduli lu mau tinggal ke aku. Aku wis lilo yen sliramu lunga senajan dodo ngepeting loro. Aku ra kuwasa menging sliramu sing tak jaluk jujur hatimu. Muga sliramu ra citro senajan adone kono sliramu tansah bumake ono ing mripat lan dodo budalo. Aku budal ya Tak Mas. tunggu balimu. Maafkanlah wahai sayangku, terpaksa meninggalmu.
Wow. Nyantika. Terima kasih. Nggih, tasik. Napa malih Bapak? Nggih Mas, niki wonten bukit berbunga aja dipleroki. Bukit berbunga aja dipleroki. Oh, aja dipleroki riyen. Oh, nggih, monggo. Kali P apa niku lho? Oke, kebetulan ada yang minta lagu itu juga. Gadis Kalimantan. Nggih Mas. Senengane Trajatim. Ata buang terus. Mas Eko matur sembah nuwun hadir sarombongan nggih. Aja dipeleroki. Oke. Dengan kembali Budi Wijaya. Asoy. Mas, aja dipleroki. Aja diboyoki. Harapku kalau diesani. Tinggal lakumu kudu ngerti. Cara aja ditinggal nganti adat dadi murah. Kok yo sing eling dek iku budaya Budi Wijaya tetep jaya. Oh ahoe, oh ahoe. Yang kembali Budi Wijaya. Oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh. bleroki. Karepun jaluk diesami. Tingkah lakumu kudu ngerti. Cara aja ditinggal kanthi adat dadi murah. Kok yo sing eling dek iku budaya Budi Wijaya tetep jaya. Nggih, sugeng dalu kalih Mas Jamian ngrawuh. Mas Jono, niki aja kan. dipleroki sampun Mas. Sampun. Tinggal Bukit Berbunga. Bukit Berbunga gini. Dikarenakan waktu ini kita batasi jadi lagu ini nggak usah panjang-panjang. Oke. Dua rep mawon cukup. Kripik gedang bodo telo, kripik edang bodo kroso. Monggo, yuk, dewu. Yo, masih bersama Budi Wijaya, Bos. Lodrong. Budi Wijaya. Cina dan Bos. Cina dan digoyang yo. RBL Audio. Indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, membawa aku melangkah tenggelam di bukit yang biru, langit merah berwarna
bunga mawar lalu kau salibkan di rambut. Awas awas. Asoy. Sasa. Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga. Urin saya. Hayo, Pak. Kita pun turun ke sana, melintasi jalan sang kapal. Kau peluk ibunda, membawa aku ke sana. Tak lupa kau petik bunga mawar, lalu kau salibkan di rambutku. Ayo. Bukit berbunga, bunga yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga, di bukit berbunga. Bukit berbunga sampun. Bapak Polo. Ayo no. Ayo no. Oke, pripun Mbak Nur Fatina? Heeh. Masih ada yang diminta? Oh sampun dah. Sampun. Kula dereng. Loh. Oh, dari Bapak Oh Mas Klasika? Jono niki lho. Heeh. Oh nyuwune napa? Oh nyuwune Lewo. Bapak Lurah nyuwune lewo. Oke. Oke, Mbak Nur. Mbak Nur, Nggih pripun? dirimu sudah paham dengan aku? Lewo ya diminta. Loh, Oh nggih niku mau kita ini Pak. Nggih sekedap. Lewo Tegika, permintaan dari Bapak Kepala Desa. Satu lagi.
ojo ngantuk. Ayo, let's go. Zem sana. Oke. Sambut Bapak dari Oke, Bapak Mas. Panitia, Bapak Padisen, Mas, Bapak- Mas. Oke. Liwa kalau diparingi serat dikengken ninggalkan Bapak Kardi kasat limas lah niki tiangnya pun tendukur nih. Jelas serantan. Lah nggih, Bapak Karti, Bapak Kardi. Oke, Sitorondo, Sitorondo. Sidorondo. Siap nggih. Nggih, Ki Pak Lurah Mbrayu nyuwune lali janjine. Lali janjine. Gribek mawon. Nggih. Nggih niki sing Bapak Kardi Satlin Mas niki nyuwune Sido Rondo. Sidorondo. Nggih monggo. Budi Wijaya. Ayo Bapak sikat Pak. Yen mula sliramu wis tak aturi. Aturin apa Pak? Golek bojo sing tresno walas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Oh masa iya? Ora wurung saiki Sidorondo. Piye kopi iki wis kebaca. Ikaraku berapakah dadi teko. Mula datengku iki tanpa umpama. Nganti ngono lamaranmu sing tak tampa. Maaf ya Pak Kardi. Kabeh iku janjiku biyen aku sanggup ngeteni kowe lan aku Muga dadi jodone. kena prawane yen kena rondone Ora nyono Mas, sampe sabar
Ayo Pak Kardi aja. Yen mula sliramu wis tak aturi. Aturi apa Pak? Golek bojo sing tresna walas sejati. Mungkasane sliramu digawe lara. Iya dah. Ora wurung saiki Sindorodo. Nanging piye coba iki wis kebaca. Ibarat kubur roboh dadi sego. Mula ketunggu iki tanpa umpama. Angerti ngono lamaranmu sing tak tompo. Daleo. Kabeh mau ora perlu digadoni. Janjiku biyen aku sanggup ngateni. Kowe lan aku wis dadi jojone. Kena prawane yen kena rodone. Ora nyono mas sampe sabar ngenteni. Ae Ning nyatane tresnomu tulus lan suci. Sing tak jaluk sing gedhe pangapurane. Andong tresno jejodohan salawase. Andong tresno jejodohan salawase. Oke Pak Kardi siap. Oke, sampun. Sampun Pak Jono. Saiki gantian yang request ning mesake nggih. Nggih. Kita kasih kesempatan juga jauh-jauh sudah hadir. Nggih. Mm-mm. Untuk sinten Mas? Dari nggak ada suratnya tapi yang diminta gadis Kalimantan. Kalimantan. Nggih. Juga dari Mbak Nini. Nggih. Mbak Nini. Yang Wah, diminta Warung 3D yang pertemuan 2. pertemuan 2. Ugi impun supe Mas Pak Lurah Brayu nyuwune lali janji. Lali janjine. Dari Mas Wiknya biasanya Nggih. podang kuning. Nggih. Nggih, Tasik wonten nggih grigis tanda merah. Nggih nek mboten saged dilayani ten serba-serbi. Bedayan nggih. Nah, niki khusus dari sesepuh dusun Cinandang, no, saya baca dulu. Nggih. Oke, dari Bu Sri Wahyuni, Nggih wilujeng dalu Bu. utawi Kanjeng Ratu Putri, no, nggih. Nggih. Dewi Polnatas Angin Cinandang. Nggih. Tembangi yang disuwun setunggal mawon, nggih. Napa? Lungiting Asmara. Lumiting asmara. Kalau kangen itu, nggih ngapunten, saya nggak ikut pelajaran. Nggih. Kangen itu pokoknya titik-titik kangen yaitu nggih. Nggih. Gede punika lagu menika kula spesialaken khusus dumateng masyarakat dusun Cinandang khususnya. Nggih. Kagem kru Budi Wijaya matur sembah nuwun sukses selalu. Amin. Nggih, ditunggu nggih, Bu. Nggih ditunggu Ibu. Lungiting Asmara. Monggo dulu yang mana dulu dipilih? Kalimantan. Oke. Napa riyen? Gadis Kalimantan. Nggih, semoga P. P apa? Gak usah duet, cukup dirimu Aja aja ngabur, dua orang. Ayo. Yuk, Delewong. Senyum tipis dan menawan. Ada Gadis manis Kalimantan, maulah ulung tak bayang-bayang muhabian.
Jam Jono, ini tadi lagu Pepe apa? Nah, senengannya Mas Eko. Yuk, Nggih. tinggal 2. Untuk Mbak Nini pertemuannya nanti Mbak G. Yuk, lu ngiting Asmoro Podang Kuning. Yang mana dulu? Podang dulu Mas, yuk. Budi Wijaya, ayo mas, asoy. Awan ning omah wis ora krasan, keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng meter anggonku goleki ora ngrasa esuk awan nganti bengi. Eman-eman yen nganti yoga nyayan akleyang tak sawang mencelok ning abang. Jangan tak redik saka kadewan sarana ngoceh dheweke ngale bencong. Tak suwun mbak aja ngeceh Podang Kuning agawe pikirku komeng. Seret ireng tak sawang katon manise. Ibu bunga kelakon dadi duwe. Eman yen nganti yoga nyayang, yen nasib Podang handudut ati kebrana. Ora mantep atiku sansaya datrek tak senani suntika kulute bener. Janji yaning ati kadung tresno mring sliramu dong bagus rayalan dinanganku niati kasang ra bisa saya suwi saya ora karuan senajan asake
Nggih, sampun Boten kula kuning, layani kula sedaya. Giting Asmara. Kino Nggih, Mas. wedare iki sampun dalu. Jerne suka iling lan waspada. Kalau wau Nggih. ingkang derek dilayani mangke saged bedayan serba-serbi. Nggih, Ning. Ngapunten. Niki wau saking Bapak Lurah. Tasih. Mohon izin Abah. Lali janjine. Oke. Pripun iki? Abah Didik Purwanto sing ganteng dhewe baik hati dan tidak sombong. Masih gundul ya ganteng. Niki Bapak Lurah nagih lho Mas. Yang diwitan. Lali janjine ngapunten lho nggih. Mohon izin. Nggih mohon izin menawi mangke mboten berkenan nggih. Pun nabrak kula. Oke yo. Nggih dhewe Bapak Kepala Desa. Yuk lalu janjine. Dengan kembali Bu Dewi Jaya. Anak hei.
jandele wong lho iki. Angel hei. Wah, pokoke. Barang-barang rombengnya zaman Rege Mas, rege yo. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang-tawangku nganti ning pakku anak gini aku nunggu kowe Sampun, gak usah di sampun. Janjane kowe ning endi kelagatu sajak nugrani hatiku sujono kowe kerja karo kita iya. Sembah nuwun Pak Agus. Awas yang di belakang hati-hati. Nah, Oke, tebak terakhir kalau lali janjine. oke Mas. Oke, nih ngabut nih kata nggih, modalnya dibagi. Makin pinake wonten dan serba-serbi kok. Cuma kejeda tarik remo mawon. Oke. Untuk saudaraku nggih ditunggu. Mau Umi Kendi matur sembanuwun rawuhipun gak bisa Selamat malam, belah Umi. Sake jauh-jauh dari Setro. Oke.